Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan saha kulawarga tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan jian kebangeten seratanipun Pak Ne Puri ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 17 tanggal gangsal Juli 2020. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Wayah saput lemah isih esuk umun-umun. Lah wong sing padha jamaah subuhan wae nembe bubaran. Pengeras suara langgar desa sing mentas kanggo salat subuh prasasat durung kober off wis bali dionake maneh muni nyentit-nyentit rada sembret. Maklum perangkat son tuwa gek kabele pating granceng jemperan kabeh. Pancen wis wayahe njaluk ganti. Saka speaker toalek grek keprungu suarane takmir masjid wak guna macakake lelayu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun katimbalan ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung jalaran gerah sawetawis wekdal Bapak Mukidi dumugi yuswa 59 taun kala wingi dinten Selasa Pahing wanci tabuh 11 dalu. Jenazah badhe kapetak dinten menika Rebo Pon jam 1 siang ing makam desa. Ambuk bilih nalika sugengipun almarhum hanggadhahi kalepatan dhateng panjenengan, kulawarga nyuwunaken gunging pangapunten. Kaya lumrahe adat sing biasa lumaku, tanpa diatak wong-wong sak RT padha tumandang gawe bebarengan mbiyantu sing keseripahan. Ana sing rame-rame pasang kajang nata sak meja kursine pisan. Saperangan liyane golek silian sound system. Semono uga masalah pawon lan pangrukti loya wis ana kang metung. Nganti tumeka urusan sur tanah utawa bedah bumi alias nduduk kuburan kabeh meruhi beres. Ya sing ngene iki temen-temen bisa ngenteng-entengake sanggane sing lagi nandang duh kita. Sak mangsa uripe Jenate Mukidi pasrawungane sumrambah. Tansah ngenggoni duga-duga lan empan papan. Karo wong sing sakbabak ekonomine utawa sing rada sekeng ajeg ngajeni. Suwalike marang wong-wong sugih almarhum pinter ngawula. Wis ngono wekel pisan nyambut gawe. Ora milih-milih apa wae ditandangi
weton kalal. Asile sithik akeh tetep disyukuri. Embuh ya, Gusti Allah kaya-kaya nresnani kawulane sing becik kelakuane ngono kuwi. Buktine wong-wong kaya Mukidi akeh sing ndhisiki katimbalan. Pakaryan pokoke suwargi sadurunge pancal donya biyen sedina-dinane mocok sedhithike neng 3 panggonan. Sepisan melu Pak Gedhe Sobirin. Awan sithik sakwise gawean rampung pindah neng nggone kaduse Karna. Terakhir manjing tengah awan nganti kira-kira lebar asar ngrewangi beres-beres neng omahe Pak Murtaki. Saka 3 panggonan mau Mukidi bisa nglumpukake bayar munggah mudune gunggung 2,5 yuta rupiah saben sasi. Duit gunggung semono mungguing Mukidi wis banget disyukuri. Disadari wong cilik bagiane ya mung cilik. Bisa nyambut gawe paribasan mung dadi batur wae bungahe wis ora ilok. Arep kerja kantoran genah ngelengkara. Ngendi ana instansi negeri utawa swasta mbukak lowongan kanggo pawongan kang ijazah sekolah dasar wae ora duwe kaya dheweke. Dadi yo maklum, bisane mung adol bau kasar kanggo nguripi brayate. Bejo dene anak wedok untang-antinge wis dirabi pegawe kecamatan. Kanthi mengkono sanggane randane Mukidi ora abot nemen-nemen. Jane larane lek Kidi ki apa to? Kok sampe ra ketulungan? Bisike sakweneh ibu-ibu sak tengahe rewang ana pawon. Kabare kena angin duduk. Wangsulane sing diajak rasan-rasan. Angin kasep maksudmu? Saute sisihe. Yen ora kleru, wis sawetara sasi jenate kerep sambat mriyang. Wis ora kurang-kurang lek Kidi wedok nyoba ngeroki. Ewadene meksa ora ketututan. Jarine angin duduk istilah medise jantung koroner. Lara kang marai katege jantung mandeg dadakan kandhane liyane. Cek kanase kaya patine cakil ing perang kembang. Basane Ki Dalang mati tanpa kober sambat njaluk banyu. Malah karuane ora dadak kesuwen ngrasakake lara. Langsung reksek. Ngono iku jenenge ngenteng-entengake bojo lan anake sing ditinggal. Karepmu ora dadak kesuwen ngrekoso ngopeni sing lara. Uga ora nganti kobol-kobol mbayar ragat mondok ning rumah sakit. Rasan-rasan uga keprungu ing antarane wong-wong sing lagi tandang adeg-tratak lan nyeting son neng dalan ngarep omah. Kawit jenate lara ora iso mergawe kae, apa ya isih nampa bayar kok juragane ya Kang? Pitakone trima gareng. Wong-wongane cendhek, cilik mecece, mata kira, tangan kiwa rada ceko. Mula karan gareng. Empuh ya, aku ora weruh
semaure Jiman Tolo. Kepiye mula bukane jenenge rada aneh mengkono kuwi ora ana kang ngerti. Mbok menawa wae merga kesenengane mangan lawuh sambel goreng tolo. Sakwise rada sauntara meneng-menengan, Lek Jumikan nyaut, yen nonton tata lair wewatekane Pak Desa Birin akeh utute tetep menehi blonjo marang Kidi saksuwene lara. Trima Gareng mantuk-mantuk. Mripate tambah kira tandha yen dheweke sepaham karo omongane Jumikan. Pancen Piyayi sisi kae breh weh. Wis ngono, kathik atine ora tegelan pisan, kandhane. Amem sedhilo terus sambungi. Lah, terus juragan loro liyane piye ya Lek Ju? Ora ngono wae, lehmu ngurus kok tenanan. Ha piye ya Lek? Kaya aku apa dinemu Kidi kuwi hara kalebu kawula cilik. Kamangka wong bangka kuwi butuh ragat ora sithik. Ora ana jamak lumrahe kok kanthi pawadan ora duwe dhuwit, mayite sing mati banjur ora dikubur, mung disendhekake buk utawa pager. Hara malah marai horor wong sak desa, ucape Trima Gareng. Kepala dusun Karno kae najan uripe pas-pasan nanging kena diarani isih lomo. Lah, anak ingkang kinurmat lan minulya Bapak Murtaki, bos toko swalayan, sugih-sugihe wong sak desane awake dhewe, kae pancen luput sinatur. Medhite ngudu billahi minasyaitonir rajim. Gak eneng sing madani. Duite akeh banget. Ning ya kuwi lunga nyang endi-endi ora model nggawa duit kontan. Yen tetukulan bayar apa wae, mung cukup nganggo aplikasi HP utawa cek bank Kojahe Lek Ju. Atur rada-rada julik. Iki ya mung cari-carine lho, Lek. Mligine wong-wong sing tau ketatalan. Lagine informasimu luwih komplit kandhane Jumikan. Sing aku durung dong, ana HP kok bisa kanggo blonjo, bayar sembarang kalir. Carane wae piye? Ora gatuk pamikirku. Semambunge Jiman Tolo karo ngeplak bathuke dhewe. Mosok bathuke liyan. Harak golek perkara jenenge. Ora reng. Tak rasa-rasakake pitakonanmu kok kaya-kaya tansah nyumelangake keluargane Jenate. Aja-aja kowe duwe sir marang randane Kidi, saute Jiman Tolo. Dicok gemul tanpa teding aling-aling mengkono, Trima Gareng dadi salah tingkah. Iki ming saumpama lho. Ayen kono arep, aku ya ora nolak kok. Saumpama kon ngramut dheweke, apa-apaan kok le nglawuhi. Dapurmu pincuk ngono, Dik. Karo maneh ana apa? Wayang lakon alap-alapan Limbuk, ucape Jumikan. Mbok aja kebangetan olehmu ndapur-ndapurke to Lek Ju, semantane Jiman Tolo. Lah yen mau diarani kaya pincuk, terus memper apa? Jutek telak, saute Jiman. Iki malah luwih nemen, ujare Lek Ju karo guyu lekek-lekek.
Tukang jogoson melu-melu ngagak krungu udur-udurane wong telu mau. Driji tangane sing lagi uwik nyetel mixer nganti ora krasa nguntir pentilan volume, satemah speaker gedhe tur dobel pisan nggeru banter banget ngungkuli mbengahe sapi. Grok, grek, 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 nguk. Kabeh sing rewang padha njumbul. Sakweneh wong tuwa kang lagi nglangga banyu botolan langsung keselak-selak. Wedhus ki, ngaget-ageti wong wae, pisuwe ndremimil. Ora rinoso wektune terus merambat ngancik tengah awan. Para takziah wiwit padha teka sak perlu asung bela sungkawa. Nuli sumusul katindakake sawetara upacara mirunggan sadurunge layon kabudalake tumuju makam. Saka pengeras suara pambiwara ngaturi kalodhangan marang kang padha teka layat mirsani jenazah kang pungkasan sadurunge peti mati katutup rapet. Sawetara pelayat migunakake kesempatan kasebut. Ora keri bayane Karna menyat saka kursi palungguhane jumangkah tumuju njero omah nyaketi panggonan peti mati. Nuli kasusul Desa Birin ngadeg terus mlaku sak mburine kadus Karna. Weruh kledange wong loro mau, Murtaki sing lungguh ana rek-rekan kursi paling mburi kusung-kusung nyoba nututi. Saktekane ngarep pedhi kang isih bukaan, katon cetha wela-wela pocong jenate Mukidi. Wong telu ngadeg ngejejer kaya reca. Sakwise ngulu idu, bayane Karna ngucap, "Sepurane ya Kang Mukidi, miturut pituture para leluhur, jare menawa ana pawongan sing nyelehake dhuwit sakjroning kendoga layon sak perlu dikubur bebarengan karo jenazahe almarhum, kuwi bakal bisa nglancarake dalane si arwah tumuju kelanggengan. Krana kuwi, kanggo sangu lakumu tak seleh dhuwit 500.000 rupiah neng jroning peti matimu." Desa Birin melu-melu. "Semono uga aku Kang Kidi, iki 500.000 rupiah saka aku tak wor dadi siji karo nggone Pak Karna." Kandhane sinambi nglolos dhuwit abang 5 lembar saka dompete. Gilirane Pak Murtaki maju. Karo nglirik marang Bayan Karna sarta Desa Birin, Pak Murtaki ngucap, "Sampeyan kekarone lak ngira to yen aku bakal ora keduga aweh sumbangan rada murwat? Salah. Disekseni pelayat semene akehe, aku yo bakal aweh dhuwit gedene 500.000 rupiah padha sampeyan-sampeyan." Tandese Murtaki ngetokake buku cek terus nulis angka 1.500.000 rupiah. Lembar cek nuli dilempit lan didelesepake neng sandinge layon. Sawise kuwi, tangane banjur ngerayuk dhuwit abang cacah 10 lembar kang sadurunge diseleh Bayan Karna lan Desa Birin
minangka jujule. Minangka jujule sing sak yuta rupiah iki dak jupuk. Sepurane lho Kang Kidi, sambunge tanpa rikuh-rikuh. Weruh patrape Murtaki saka antarane pelayat keprungu swara pisuhan. Asu, jian, kebangetan tenan julike. Embuh sapa sing misuh mau? Para pelayat mung padha pandeng-pandengan. Ana sing nekep lambene. Ana uga sing nyekeli wetenge ngampet guyu sing rasane kumudu-kudu kutah. Murtaki dhewe ethok-ethok mbudhegi. Pedah apa ngrungokake swarane liyan sing pating craek. Kuwi harak swarane wong kang ora bisa nggunakake akal kancil manfaatake kesempatan. Beda karo dheweke. Sauger gelem migunakake cara golek dhuwit kathik penake eram. Mara ning layatan mung paitan sak suwek kertas bisa ngantongi dhuwit sak yuta repis. Samber gelap tenan. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan jian kebangetan. Seratanipun Pak Ne Puri ingkang kapethik saking cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 17 tanggal gangsal Juli 2000 langkung. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, nuwun, matur nuwun.